Asik ngastina. Jaluk kumpul lah borong dinorong begini si penting. Damai, damai kowe. Siap, boleh damai. Hake, hake, oi. Kaji Tresno di sejati naliko sliramu ninggal aku ninggal Kak Tresnan mas e opo sliramu ra kroso aku kudu sambat karo sapa tak suwun nolat bengi muka-muka kesti ngicapai sok kapan nanggon ngali bisa kumpul kaya duk ikuti yo asik jalan lumin nolat lo tahu nono pindah nono tak enten di ing pucuk ing wesmo balong nongko bebasade katon katon siramu hai ojo lali pawelingku muka-muka janji-janjimu aku kang setia satu tak enten di nganti saelingku asik. Sik mas ojo lali mawelingku pasing janji-janjimu
kang setyo satu ten di kanti saeling. Oke, baik, terima kasih Subhanwo.